Saiki aku kepikiran suka manis so pijit-pijit temu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi dengan Akang Ahebat malam ini. Mari kita nyanyikan Menjemput. Koyo tenan kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing baku jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Dijamin. Kowe panjenengan les. Apin dari si jajan jajan. Jajan kok jajan lemes super. Super. Suka panis so pijit-pijit temu. Angan-anganku suka guna. Bisa tapangan sak durungnya turu. Kaya sena tembulan-bulan. Aku iki yang hidang jantamu. Saumpama ku tutup kulara. Tenan kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing baku jajan. Mesti wae jajan yo enak tenan. Super kafe, wong podo ngiler.
Is it friend? Yes.